Bendaraku Raden Janaka, Yandara Permadi Yandara Arjuna, ing swijining dina ameng-ameng utawa mlaku-mlaku kepengin mresani kahanan ing desa ngadesa anganti putrane kakung ingkang kekasih Ndara Abimanyu Yandara Angkawijaya. Ndara Abimanyu nuntun jarane kang ulese putih uga kasebut Turangga Seta kang durung umur, awit iku kesayangane Ndara Abimanyu. Turangga Seta mau yen Cinandra katon gedhe dhuwur gagah pideksa nanging durung dewasa, tegese isih belo, durung wancine yen kanggo tunggangan. Jroning mlaku-mlaku lagi metu saka Madukara wis ana wong kang celathu. Celathune ngene. Lah iya, wong kuwi yen bodho jeneng jaran kuwi dak ditunggangi krasa kepenak, kok malah dituntun. Lah wong kuwi nalare piye? Sakwise Ndara Janaka krungu wong celathu kaya kuwi, nutuke lakune sinambi Ndara Abimanyu ditumpakake Turangga. Mlaku teka desa, gedhangan ana wong celathu meneh. Anak wis diulang kurang ajar. Bocah ditumpakke jaran, sing tuwa trima nuntun jarane. Sok yen gedhe rak dadi bocah sing ugal-ugalan. Sakwise krungu wong celathu kaya kuwi, njur ijul-ijulan. Tegese Ndara Janaka numpak jaran Ndara Abimanyu nuntun. Teka desa Pring Sedapur ana kang celathu meneh. Wong tuwa kok ora welas karo anak. Sing daplok golek kepenake dhewe numpak jaran. Sing bocah diploro kon nuntun jarane. Sakwise krungu wong celathu kaya kuwi, njur Turangga mau ditumpaki wong loro, bapak karo anak, Ndara Janaka lan Ndara Abimanyu. Lah bareng teka desa lara ati, rame-rame padha dialok, padha pating glembor pating telulung. Manungsa kok ora duwe welas karo kewan. Ing atase jaran semono kok ditumpaki bapak karo anak. Anu-anu lan anu-anu sak piturute. Cerita iki mungguh saka panemune panjenengan kabeh. Celathu kang bener iki kang endi? Murih adile laku. Sumangga panjenengan tak wenangake duwe panemu bab cerita ing dhuwur iki.